donga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni kon ku nunggu ngenteni sliramu tak rewangi buruh nidek watu kowe bali malah nglarani hati ora nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa wong ayu kuwi anake sapa aku isin yang di sawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa yen kelingan janjimu semono omah gedek kae wis arep rubuh piye aku ora neteske elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe oleh lunga bayi oleh oleh gendikin apa mas? Hen? Jurang jugruk sing kedua nerakan mangke sing baku tinggalkan teng jurang jugruk monggo malah gubuk asmoro nggih kang mas Heri ngerasakan gubuk asmoro di jurang jugruk kurang jeru ayo nok di alon-alon ditanjak di pamundutiripun Kang Mas Heri yae ayo yae ayo demok mboten apa-apa mas sole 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 yen liwat aku kelingan kubokae biyen tak goleren ingin saja nyebak tulisan warna abang tondo iselekian monggo yen liwat Boo-boo.
Gusti Kolaras asolole. Kurang jero kuwi njaluk di babi alas kuwi jeneng anak Semar sing cekot sego liwet sawuhe sambel goreng hae solololo so yop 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 curang cukup kuwi jenenge pareng tapi alas kuwi jenenge soweleng anake Semar sing cekut nolo gare sekaliwat lawuhe iwak celeng kurang jero kuwi njaluk di babi alas anake Semar sing cekot Ferry curang-curang kuwi jenenge pareng tapi alas kuwi jenenge anake Semar sing cekup sekaliwat lawuhe sambel goreng sambel celeng Ege, matur kepanuhun katang sinoman ika sampun kastu seblak sampur derek ngregayaken swasana wonten ing kalodahan radi puniki. Bapile taksi wonten setunggal kalih adegan. Nggih, mangke setunggal kalih adegan dipunaturaken kunjuk dumateng para kadang tamu ingkang kastu rawuh. Nggih, kuwi panuwun dipunaturaken ugi wekdal ingkang mangke hambatasi wonten ing pagelaran Gebyar Galungan. Inggih wonten saklebetipun Bali Wisma. Thank you.
Batur sewu aku iki padu bone peraturan iki.